terima nikahnya. Ini diartikan boten namung kok tak tompo nikah tok boten. Aslinya adalah saya terima nikahnya dan saya terima tanggung jawab jenengan Bapak nggih menika Bapak yang setri. Semua tanggung jawab dunia akhirat, nafkahi, kemudian nafkahi lahir batin, kemudian ngekei rezeki, jogo dadak bengek, wis tak tanggung saya terima jenengan lepas. Makanya ketika kok ada seorang anak perempuan ketika menikah, niku pun boten tanggung jawab seorang ayah dan ibu, ganti tanggung jawab seorang suami. Pinten kalih suami. Ketika kok suami menikah, selain bertanggung jawab kepada anak dan istri, masih berkewajiban kepada orang tua, terutama ibu. Jadi nek wong lanang kok dituntut antarne bojone kalih ibu-ibu, niku sing diutamane malah ibu-ibu riyin nembe garwane. Tapi nek wong wadon niku kebalikan. Wong wadon ketika didhawuhi wong tua kalih garwane, yang utama adalah garwane riyin nembe yang sepah. Ada cerita dari salah satu sahabat. Terima kasih sudah mengeklik video ini. Tapi jangan lupa subscribe-nya ya sahabatku. Dengan mengeklik tombol subscribe, Anda mendukung channel ini untuk terus berkembang. Selamat menyaksikan. Salam hangat, salam semangat. Semangat, semangat, terus semangat. Alhamdulillah kalau wau sampun panjenengan sedaya inggih menika ngaji sampun jeriaman jasmani sampun alhamdulillah teh hangat snack sampun danten antun napa niki mantuk nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih menika sadherepun wangsul monggo kita inggih menika niatipun thalabul ilmi kantos inggih menika siraman rohani utawa pados ilmu. Mugi kita sedaya tansah pikantuk ilmu manfaat barokah amin ya rabbal alamin. Kemudian sedaya jamaah ingkang hormati, alhamdulillah kalau sampun dipun aturaken saking apa niku pengurus utawa panitia inggih menika ternyata barokahipun wulan Maulud niku ageng sanget. Dalam arti napa insyaallah mengki wiwitipun saking jamaah al-mukhlisin menika mengki gondang dados contoh daerah-daerah lintunipun amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para jamaah ingkang saya hormati, sebab nun sewu kadang nggih dalem niku ten gondang nggih mboten ibaratnya nggih ya alhamdulillah pun radek dangu. Jadi ngaji ten pondok niku awit riyen dumugi saniki dereng lulus. Mulane kan tasih ngaji. Mriki niate nggih ngaji kalih panjenengan sedaya. Sebab napa ten gondang kula tahun 2002 mugi sakniki berarti meh kali dosa. Tahun ya, alhamdulillah ternyata digondeli yo dadi wong gondang ya pantunganipun mugi-mugi barokah amin ya rabbal alamin. Para hadirin para jamaah yang hormati, ketika dalem awal gondang niku nggih tahun 2000-an nika panjenengan sedaya nggih mangertos pripun gondang menika kados napa. Tapi alhamdulillah barokahipun panjenengan sedaya ngajine sedaya nggih menika salah setunggalipun nggih berkah pondok An-Najah menika alhamdulillah gondang tambah kesini tambah sae dan hawane kala wingi jenengan raosaken saderenge gondang tani terutama nggih enten maulutan rutin kalih sakwise niku hawane benten napa benten hawane kados adem apa meneh nun sewu mengke taun ngajeng niku dipun rutinaken malih anggenipun keliling. Mugi-mugi mengke ngrasa mereka saged ketularan mriki mengke insyaallah boten kados namung Tempur Sari ya menika sing kota santri mengke gondang insyaallah mengke ke depan dados sae. Amin ya rabbal alamin. Sebab nuwun sewu kula kok gadah firasat insyaallah nanti ke depan mbuh niku dangu niku mengke gondang insyaallah niku dados tolak ukur daerah-daerah lintunipun. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin para jamaah ingkang tansah hormati. Kagem ngaos dalu menika nuwun sewu nggih menika mboten sah dangu-dangu. Mengke nek ngaji kedanguan benten kalih UMR niku nek dangu kan tambah lucu. Nek kula biasane dangu tambah ngantuk, tambah khusuk ngoten. Para hadirin para jamaah ingkang hormati, gandeng niki dalu niki jamaah kathah ibu-ibu
bapak-bapak namung kalih terus ganteng piyambak Patris nggih. Dados temanipun nggih menika tipipun dados istri ingkang salehah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin para jamaah ingkang tansah hormati. Lah nek sing durung nikah piye? Zulfa durung nikah. Apa nek gak apa-apa niki ilmu. Dados istri ingkang salehah menika kedah memenuhi 5 standar. Istri menika kalau disingkat niku berarti ISTRI, istri. Nek suami, jadi enten singkatanipun. Istri enten singkatanipun, nek suami niku enten singkatan Pak Tris. Suami, semua uang milik istri. Setuju nggih, Pak? Suami, semua uang milik istri. Alhamdulillah. Atas kula nggih nek entuk napa-napa nggih paling garwa. Mboten nampi ya. Nek gak ngono gak entuk jatah ya, Pak ya. Para hadirin para jamaah ingkang hormati. Lah nek istri niku napa? Sepindah I. Dadi wong wadon dadi garwa niku pertama niku syaratipun nek pengen danten dados ganjaran niku kedah ikhlas. Sebab napa kuncine amal, kunci ibadah menika dipun tampi napa boten salah setunggalipun utamanipun nggih menika ikhlas. Panjenengan sedaya dadi garwa Delala kok entuk jodoh sing ganteng ya ikhlas. Kok entuk jodoh nun sewu kadosta inggih menika jodohnipun nun sewu inggih menika kadosta Hajar Aswad. Bojone nun sewu inggih menika kok ireng. Nggih tetep disyukuri ketika ikhlas. Sebab napa nun sewu jenengan dados garwa tiyang setri niku ngibadah niku gampil daripada tiyang jaler. Atas kula Pak Tris niku ngibadah ya kudu salat, kudu poso, kemudian golek rezeki nafkahi anak bojo, jaga ben slamet donya khatal akhirat. Tapi nek wong wadon menak, Bu. Sementing manut bojone niku ikhlas. Jenengan karo bojone mbur mesam-mesem guyang-guyu niku ganjaran. Ados to jenengan au tindak ten mriki kalih garwa pamit napa mboten wae? Pamit. Wah langsung bedal ngoten. Nggih pamit. Kemudian kok cium tangan. Tangan bojone niku kok jenengan nyium tangan bojone niku ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Yo bener Pak, lho tangane bojoku yo ireng. Yo padha lek ireng ya. Tapi nuwun sewu saestu menika. Ketika kok garwa tiyang setri niku nglampahi napa mawon ikhlas. Ridhonipun garwanipun pikantuk. Nuwun sewu jenengan kok nuwun sewu ketika garwane jenengan seneni. Nuwun sewu wong wadon kalau lanang kan benten. Wong lanang ngendikan setunggal kalih, wong wadon leh bales ping 1000. Pasek inggih menika sing lanang kasek wis apal tinggal turu, tinggal lunga. Tapi ngoten niku nggih tetep dosa apa meneh maido. Tapi ketika kok jenengan nyuwun ngapura, kemudian salaman kalih garwane, dosane jenengan rontok dan danten. Malah sering-sering mawon nggih menika napa niku cium tangan garwane. Nek saged nggih ampun cium tangan garwane mawon, tapi nggih rata masuk cium cipika-cipiki kaya artis lah. Nun so kadang artis karo bojo karo tokoh pemerane ora bojone rangkulan cipika-cipiki lah karo bojone malah rata ublas. Lah niku nggih nun sewu nggih perlu di napa kita koreksi. Para hadirin para jamaah ingkang hormati, syaratipun kedah ikhlas. Jenengan keng masak ya kudu ikhlas. Jenengan keng napa niku masak ngertos masak nggih danten nggih kedah ikhlas. Kadang nggih kleru nggih. Kadang ibu-ibu niku enten insyaallah mboten mriko. Ajeng kondangan, wajeng jagong utawa acara danten niku nglipir lambe sak lemari dugar wabah pilih siji sing dienggo sing pertama kali. Ngono lah ngenteni wong lanang biasanya karo mlaku wis dadi. Nun sewu, ketika kok dandan mancak niku aslinipun kalih garwane, kagem garwane, mboten kagem tiyang lintunipun. Sebab wong wadon menika nggih menika termasuk nggih menika dunia mataun nggih menika termasuk perhiasan. Lah perhiasan menika napa? Nggih menika kagem garwane, mboten kagem wong liya. Mulane kita sami jaga. Para hadirin para jamaah ingkang terhormati kedah ikhlas saestu. Sebab napa ketika kok panjenengan didhawuhi masak kemudian mboten manak nggih, meruwat anak
niku nggih kudu ikhlas. Tapi nyuwun sewu dumateng bapak-bapak terutama nggih kawula Pak Tris sejatine Ibu. Gaweane macak, mboten masak nggih, masak umbah-umbah nafkahi dadak bengek meniku asline garwane Bu gaweane wong lanang Bu. Asline wong lanang Bu. Saestu mboten tanggung jawaban wong ibu sebab wong lanang ketika nun sewu. Ada seorang ketika menikah menerima ijab qabil tu nikah. Saya niku enten seorang wanita waliullah. Zaman riyin nggih menika beliau itu punya suami yang mana suaminya itu berjihad. Nek jihate sakniki kan mboten perang. Zaman riyin niku perang. Pamit kali garwane. Nggih, nek basa saiki nggih Dik utawa bebek jare Ustaz Nur. Nggih menika aku akan pamit jihad perang. Dan ketika perang niku mboten namung setunggal kali dinten, tapi biar kadang sampai berhari-hari, berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Kowe nang omah aja lunga, sing penting ngati-ngati. Niku pesenipun garwanipun. Akhirnya napa garwane lunga, kemudian si garwa tadi sing setri tendalem. Ketika tendalem niku enten napa niku sedereke yang jauh niku dekat. Assalamualaikum waalaikumsalam. Enten napa nun sewu jenengan dipun kabari tiang sepah jenengan keng dolan tiang sepah jenengan kangen pengen kepanggih nun sewu garwa kula nembe perang zaman sono mboten enten HP kan ora izin aku ora kan izin mboten angsal garwa kula ngutus nek kula niku keng dendalem mboten angsal pikantuk lunga akhirnya apa nggih sampene salam mawon kepada bapak ibu kula insyaallah mungkin nek garwa kula mantuk entuk izinipun kula badhe tilik yang sepah kula pun kemudian ternyata yang sepah kangen kalau ternyata niku nun sewu pun krasa. Akhirnya napa 1 minggu 2 minggu yang sepahipun gerah enten ngutus melih nyowani putrinipun assalamualaikum Bu punten jenengan keng suwun menapa tilik dumateng tiyang sepahipun jenengan yang sepah jenengan lebih sakit. Jawabin apa? Ya Allah, ya mugi-mugi mawon kanthi sedih saestu mugi-mugi napa niku ibu kula enggal paring sehat kula mboten saged jenguk tiyang sepah kula. Nah terus nggih salam mawon mugi-mugi karo kula enggal mantuk kula saged jenguk tiyang sepah kula. Mboten jenguk Bu. Akhirnya berhari-hari lagi sampai berbulan-bulan kemudian tiyang sepahipun ninggal, ibu tiyang sepahipun ninggal, tiyang kala mara melih Bu punten dinten menika bapakipun tiyang sepah jenengan ninggal. Jenengan dipun suwun dumugi takziah. Ibaratnya hormat terakhir nuhun sewu kula mboten saged garwa kula dereng wangsul kula mboten angsal lunga sakderengipun garwa kula mantuk. Akhirnya apa nggih kanthi sedih nangis nek wong kok saiki ngono kuwi mesti dirasani ya. Wong kok ora tangga, wong tuane mati ora gelem takziah dan seterusnya. Wong ora pokro anak nak durakane seterusnya. Akhirnya napa ketika kala wau nggih menika yang utusan balik melih yang sepahipun dikubur, kemudian ketika dikubur tiang anak kalau wau tidak sakit takziah, tidak sakit napa nyekat dan seterusnya, dalipun mimpi pripun kepanggih tiang sepahipun kanthi bingah, kemudian tiang sepahipun matur, alhamdulillah aku seneng banget duwe anak kados awakmu. Ya enten napa Bapak? Sebab napa nun sewu kula termasuk anak durhaka, kula keng dugi mboten saged. Jenengan sakit kula mboten saged jenguk, mboten saged rawat. Jenengan ninggal kula mboten saged nderekake ten makam terakhir. Nggih menika ten asil ten donya kula mboten saged napa-napa. Kok malah jenengan pinggah nun sewu, Nduk. Alhamdulillah Nduk bapakmu wong tuwamu iki kanthi duwe anak ingkang salehah kaya awakmu iso njaga nggih menika aurat, jaga bojo, jaga tanggung jawab, jaga tak dan seterusnya. Akhirnya apa? Wong Gusti Allah memberi rahmat dumateng aku karena duwe anak kaya awakmu, akhirnya aku dileboni surga. Insyaallah, maoso. Ini sing jenenge wong wadon ingkang almaratus salehah. Nek zaman saiki kok ngono kuwi ketoke enten apa mboten? Abot tenan. Lah pripun caranipun dadi wong ya aja otoriter, Dik, aku pamit. Ketika enten napa ya hati-hati nang omah nek napa-apa sanjang zaman kan wonten HP tetep nun sewu izin. Jenengan tindak ngaji kados dalem menika niku kok mboten angsal izin garwane jenengan niku nggih mboten dados ganjaran. Sebab nun sewu baiti jannati niku adalah rumahku surgaku. Itu yang paling menikmati surganya di rumah itu adalah seorang istri.
sebab nopo-nopo ganjaran niku ten omah. Masak ganjaran, nyapu ganjaran, umbah-umbah ganjaran, mijeti bojone kados wau nggih kan ganjaran. Apa meneh mijet plus demuk ganjaran, tetek bengek ganjaran. Apa meneh malam Jumat dipun tikel-tikelaken. Jenengan temriki ngaji ademen nang omah anget. Jenengan temriki wetenge senep dateng madang nang omah malah ibadah surya. Tapi nun sewu, ketika kok jenengan lha pripun Pak? Lah tiyang garwa kula mboten saged ngaji, aku ya butuh ngaji, nggih izin nyuwun ikhlasipun Pak, dipun ikhlasi, dipun ridhoi, lah niku tambah barokah anggenipun ibadah, tambah barokah anggenipun nggih menika bebrayan keluarga. Para hadirin para jamaah ingkang tas hormati, niki nembe istri lho, asih enten sekawan pun jam 8. Lanjut napa mbon? Kok lanjut niki gantosan jeneng. Nggih sithik malih. Niku nggih ikhlas saestu jenengan ajeng napa-napa ikhlas kedah pikantuk ridhonipun garwa niku kunci utamipun. Sebab nuwun sewu wong wadon niku nek ajeng mlebet surga nggih gampil, mlebet neraka nggih gampil. Mulane kalau wingi pas nuwun sewu nggih menika Kyai Ulin ten mriki pengajian, menapa kok neraka paling kathah isine wong wadon. Niku aslinipun memang nggih secara logika memang banyak perempuannya, memang wong wadon niku nek mboten saged satrul aurat, mboten saged litoal dumateng bojonipun, mboten saged nindakake ibadah atus to salat poso, niku saged dados saged mlebet neraka. Tapi nek ajeng pados ganjaran nggih gampil. Karena enten sekawan to syaratipun taat dumateng bojone, poso wulan Ramadan, salat 5 waktu, kemudian nutupi aurat, saged nglakoni sekawan perkawis niki monggo pintu surga 8 pintu jenengan ajeng lewat mbuti mawon niku saged mlebet surga. Namung sekawan Bu, nek wong lanang nggih kados wau nggih rada angel. Para hadirin para jamaah ingkang hormati, nggih niku istri ESTRI dilanjutaken kapan-kapan mawon nggih. Nggih gantosan insyaallah mugi-mugi paring barokah nggih menika kembali melih apa ESTR jenenge. Pertama istri, I-nya adalah napa niku ikhlas, E-nya adalah S-nya adalah solehah. Solehah niku atus napa mungkin terangne nggih dangu. Paling tidak solehah menika ad-dunya mataun wal matu khairud dunya al-maratu solehah. Dunia niku perhiasan, sak apik-apike perhiasan inggih menika wadon utawa wanita ingkang solehah. Lah wong wadon solehah kados napa? Nggih kados kala manut kali garwanipun dan seterusnya. Dan kenapa Bu nun sewu? Ada yang nama istilah bidadari surga. Ketika sholawatan nun sewu engkang kudune sregep sholawat niku semangat iki biasane nggih pertama bapak-bapak. Sebab fadilahnya satu sholawat 70 bidadari. Ngono ku yo iso Pak sampeyan 71 wae kaya ngono. Apa meneh 70 niku benten. Ketingganipun Mbah Maimun Zubair ketika fadilahnya utawa ganjarane maca salat entuk 70 bidadari niku tetap seorang istri dan istri solehah niku tetap menjadi istrinya di akhirat. Jadi nuwun sewu, jadi nanti di akhirat menika ada yang mana istrinya nanti tetap bertemu dengan suaminya, berarti dua-duanya masuk surga. Tapi ada lagi yang nuwun sewu, istri dan suami nanti di akhirat bisa. Malah jenengan donga ya Allah Gusti, muga-muga kula kalih garwa kula termasuk pasangan suami istri dunia hatal akhirat. Sebab nanti di akhirat saged pisah. Mau saged mawon sing setir mlebet surga, sing lanang mboten, utawa kebalipun sing lanang mlebet surga, sing wadon nggih mboten niku nggih saged mawon. Malah ndonga. Lah ketika kok nanti di akhirat istrine kala wau nggih dados istrine. Dan itulah yang paling utama. Lah bidadari pripun? Nggih tetep menjadi nggih menika menemani. Bedane napa? Kados to nek istri niku kaya to sego. Jadi pokokanipun, lah nek bidadari niku lawuhipun. Yang paling utama adalah istri. Yang mana istri solehah. Makanya ada istilah bidadari surga menika sami cemburu Bu saestu. Sami cemburu dumateng tiyang setri yang mana inggih menika solehah. Padahal nuwun sewu bidadari niku dalam kitab niku diterangke ya Allah Bu, niku ayune lho Bu. Niku sampai purnama, seandainya kok bidadari turun di bumi, niku bidadari asli nggih, bukan bidadari kados iklan niku.
turun ten bumi enten rembulan jedul bulan purnama niku angsal melih. Kenapa kok angsal ge? Kenapa iri atau minder? Ya Allah, bidadari turun di bumi. Aku bulan purnama yang mengagumkan, banyak yang mengindahkan, kemudian mengagumi. Aku masuklah berkewuh minder. Sebab apa? Ada yang lebih indah lagi, yaitu bidadari. Dan bidadari itu akan iri dan cemburu lagi kepada siapa? Dia menika wong wadon engkang soleh solehah. Muga-muga panjenengan sedaya termasuk wong wadon engkang solehah engkang dipun ireni kalih para bidadari. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para jamaah ingkang saya hormati kalih mawon ISTR ini kabar-kabar mawon. Nggih saged mawon nuwun sewu ben kersane dangu. Kula kan badhe misa rutinan ten Masjid Istiqomah. Niku napa niku dalam arti niku biasanya mereka konten. Oh jadi kalau badhe magrib pun jujuk mriki tapi sih unggal kalih kemudian ten pondok riyin kemudian ten mriki pun full. Dan niku biasanya nek ten mriko niku jam 7:30 pun mulai ngaji dugi jam 8 lah mengke anggenipun pangaosan dugi jam setengah napa niku 9 niku pun bar biasanya. Tapi nek mriki kan biasanya setengah 9 nembe mulai ngaos. Kan biasanya yasinan kan kalau naik lewat biasanya Pak Rifai nembe mulai apa niku ngisi maudhi hasanah. Dados nggih mungkin saged mawon sanes wekdal mengke nek bilih Pak Rifai kok mboten saged mengke nek kula saged nggih saged mawon mengke mau sesarengan kersane napa pikantuk keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para jamaah ingkang saya hormati niku mawon saking kula nyuwun saestu nyuwun ngapunten. Dia menika dalam temeriki niatipun ngaji sesarengan. Mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk ilmu ingkang manfaat barokah fid dini dunya wal akhirah lan mugi-mugi pilih wonten keluarga kita, sedherek kita, tangga kita ingkang nembe gerah. Mugi-mugi ingkang dipun paringi sehat. Pilih kita sedaya mugi-mugi tansah paring rezeki ingkang kathah, ingkang halal, ingkang barokah saged damel ibadah lan mugi-mugi dipun paringi putra wayah ingkang soleh lan solehah bekti dumateng tiyang sepaipun lan mugi kita sedaya termasuk tiyang ingkang gesang ingkang istiqomah anggen ibadah lan mugi-mugi jemben sewaktu dipun pundhut wonten ngersapun Allah termasuk golongan ingkang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Cekal semanten sang kula pilih wonten karing pun nyuwun ampunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma shalli ala